Si perawan gini gini. Ripon bu, ampun, pun memberi mawon. Saunine, wong bagus raket na. Nyamleng tenan wong ayu. Lah iya. Iki aja ganggu konsentrasi ku. Ora. Tati bature kang mas roro. Aku rawani nyeloh. Rawani yo. Ora apa-apa Mas, kali siji yo. Ya ngene kok 1500 wis dinyang iki kok. Dadi randak selawase urip. Kaya ngene iki nek diberkati rak yo pas to, Cok. Dadi apa Mas? Dadi apa? Aja ditungake lho. Ora aku. Kok rondo sih? Mas Ajis ngetet kula nggih. Yes. Panggame aja ngece, Mas. Suwe. Thank you.
aku ndonga aku. Nggih Mas, ndongake piye Mas ngapa ya Mas tak rungake Mas. Lagu niku mau lho. Lah piye? Wis tak ndongake. Ora, iki mau judul aja ngece. Oh, aja ngece. Bawane pola lagune sing bener nek ngomong. Aku aja ngece aku. Karo priayi kok ya sembarangan. Aduh, jan. Ya wong ayu. Nggih Mas. Ya. Alah. Sen. Is. Aku nuruti pola wong 666. Tapi ya. 66 kabeh iki. Lah iya. Sing remaja-remaja. Iki sing paling remaja ya sing ngajeng niki. Iki deretan sing paling nom. Iki arep lho. Ah mboten. Iki lagune sing mau kok tak kei bingung lho malah. Alhamdulillah sampun katur langgam.